Oh.
Selamat.
Yo benar dilapor ini enak iso apa. Dulu saya ada acara seperti ada yang cantik masih ke malam minggu kono waktu malam ini lu pernah aku los suara siapa yang belum bilang. Nah, gunung ini bebas ya, gunung ini bebas ya. Pokoknya ini sementing udah seneng. Hiburan, coy. Nah, gunung ini komennya agak kok. Iya. Agak fan-nya maksudnya, lumayan lah. Melu jalanan, nih. Iya. Sok, kayaknya. Terus ini kayak, anu-anu kok ngalamun. Langsung aku kepotong ke dunia tetap 10 menit mau kepotong malah mereka meneng dalam hal ini ngunuh ki pas di jipat lorong ini apa ya mas? Cuman? Pas di jipat lorong ini apa ya? Potong gitu malah ngeret potong buki luaran cuman? Luaran langka loh mas luaran nih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wa ala alihi wa sobihi wa mangwala. La quwwata illa billahil aliyyil azim. Amin. Cepat kabeh. Dumateng masyaallah cepat kabeh. Cepat kabeh. Setahun kang satu hukimo. Lanuki dumateng para penonton sedaya kakung sumono putri ingkang sakit dene dene wadal menika kawulo wali matur wonten sak wonten kalangan kesenian wadal menika kawulo sak derengipun nyuwun agung lumintir sih Bapak sami ingkang kathah dumateng para penonton sedaya. Amargi wekdal menika kula sregep saantawis. Kawula minangka dados wakilipun bapa yatiman kaliyan putra. Saderengipun kawula matur ingkang kathah, kawula semoga sesarengan ngundhakaken raos syukur dumateng Gusti ingkang Maha Agung dene kula lan panjenengan sedaya saged nempal manunggal wonten sakiwa tengenipun lapangan amirsani pagelaran kesenian kawula kesenian jaran kepang langen wangusari garis miring prajuritan kita ngucapaken bumi pangapura sami dumateng panjenengan sedaya mbok bilih kula samangke anggenipun matur pirang-pirang dumateng panjenengan sedaya. Kidung ireng nika. Heeh. Ingkang kaping kalihipun kawula bapa yatiman kalian putra. Menika bapa yatiman ingkang gadah penggalian kalian ingkang wayah ingkang sesilih Andre. Nah, dene wedal menika sampun dados putra ingkang sehat wal afiat mboten wonten halangan setunggal punapa-punapa. Bapa yatiman angluaraken penggalihipun ingkang dipun angen-angen sakrinten sandhangipun kalian putra menika. Radene wedal menika mboten ateges kawula menika napa
nyalirani bapak yatiman namung kalo sak dremi ngeluarakan pengunek-unekipun bapak yatiman redini wedal menika bapak yatiman sampun pikanto doa resti pun Gusti ingkang Maha Agung sampun pikanto rezeki ingkang berkah ingkang halal wedal menika dipun leksanani anggenipun kitaman utawi sunatan si Andre dipun leksanani wedal menika redene wedal menika sip sampun dipun leksanani dipun saranani narik upat luar dipun luaraken punapa pengamanipun bapa yatiman kalian putra sampun dipun leksanani dipun menika redene wedal menika sampun kalek dipun leksanakaken mugi-mugi si jabang bene Andre pikanto doa restunipun Gusti ingkang Maha Agung muga-muga kemawon Andre dados putra ingkang soleh saged bekti kalih mbahipun kalih mbahipun saged murakapi tangga tepalih saged napa netepi napa ingkang dados panutanipun agami ingkang dipun rasuk si Andre mangke sampunipun atur dewasa radene wedal menika dipun lersanani mugi-mugi jabang dayine si Andre sageta suci lestari sehat walafiat bajang sawane saged ical dinten menika radene wedal menika badhe dipun lersanani punapa ingkang dipun angen-angen bapa yatiman kaliyan putra namung cekap semanten kangge atur kawula mbok bilih kawula anggenipun matur pirang meranani dumateng para bapak-bapak sarta ibu-ibu penonton sedaya kawula nyuwun agunging pangapunten namung cekap semanten kangge atur kawula minangka jangkepipun doa kula suwunaken dumateng bapa Mas Yanto medal kawula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wa binatala wa dinawati wa la hawla wa la quwwata illa billah innal adil adib wa mutaqin. Wonten pangasanipun para sedaya pamirsa kesenian pilih ingin dalam menikah kawulah dua sewu pilih anjang kepi menikah doa pinangku kangge nyampurna akan menikah kajat sejo ingin dalam sewa menikah A'udzubillah minas syaitan dirwajib bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim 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 iya kata butuh iya karena sekolah ini istinah sirwatan mustaqim sirwatan latina anak tang alaihim goyril mahiru di alaihim walab dori amin Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad wa ala awalina wa ala akhirina wa sallim barudhi ilahu wa mulih kapati rasulillah ya cuma'in alhamdulillah ya rohbil alamin Allahumma hamdai bini Allah majid ala kankan tiba yang berbagi wali bibi sohari Allahumma mulia selamat lah menungso mulia selamat lah kursini mulia selamat Allahumma sikir suci suci ni pangu bumi anaknya berkulang roh berdiri saking kudrat Allah patut sana sekawulah berdua sholat Allah majid pekah medina kini juang wali patang puluh kali sampun nangis yang berdua kesaito tak dahamin keluar Allah si dua kacat Allahumma sujud sejati murbat Rasulullah Muhammad rohi lapidat maripat rintang ranting rumakso saat ini nanti saat wong ini tanggal 14 sing rumakso badan nyawani sengingi dumawan buri sengkalani wetlah kaulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam Allahumma ini as'aluka selamatan bintini wal alafiyatan jasati wa jajatan bil ilmi bertampil jadi wa tobatan kublah maut Wama kebetulan badan maut awil nganyalan sakartin maut wana jatah menang naruang abuah kita kisap robana atin nabi dunia khasanah wabil akhirati khasanah wakina dapanar subhanah karubika robil ijati amai yasibun wassalamun ala mursalim alhamdulillahi robil alamin
Thank you.